Halo, Ampa Zone Review dolanan meneh. Saiki Joy Toy meneh, ki hasil pre-order ya. Iki Joy Toy Army Builder sing nomor 20. Dadi iki nek ngaranku ki temane iki kaya cyberpunk. Nek kaya filme Keanu Reeves kae lho. Ki cyberpunk dadi kaya futuristik masa depan sekali begitu iki dadi dibuka isik segel ya. Segel iki ana silote bunder loro nang mburine rodok ya ngrepoti ya heeh nek ora ya heeh ya ngono lah. Lah iki penampakane entuk kartune karo blister iki entuk stand base 1 terus ana weapon senjatane bedil-bedilan loro karo iki ana opsi part tangane iki ana 3 meneh. Nah iki figure langsung dicek wae. Artikulasine iki ning sirah kaya ngene, helm wah lah kok gampang ucul iki mergone soalnya ana slayere neng gon gulune iki dadi rada apa? Dadi ora pati konek banget terus iki artikulasine tangan iki ana ngene iso diputer-puter, blengkak-blengkok bengak-bengkok iki terus iso ditekak-tekuk, bungkak-bungkuk wetenge iki iso split sakmene ambane iki. Terus iki artikulasine neng dengkule terus karo neng pangkal pahane iki iso muter-muter, dengkule iki ya iso ditekuk. Soale joine iki ana loro ngisor dhuwur dadi well articulated pokoke. Terus iki nggon telapak iki jane kudune iso ditekuk tapi ora tak peksa. Wedine malah patah opo tapi iki iso ditekuk kudune. Tapi nek meh tak pesake ya kuwi mau wedi nek ceklek mbangane ngono ya sak oponane ngene iki sik wae. Iki telapak tangane ya iso tekak-tekuk iki. Dadi nek ameh nyekel senjata luwih realistis meneh. Iki penampakan saka mburine ana rompine. Wah. Well.